Matur nuwun. Iya. Sawu selungkra yoga sinom cakepan Asmarandana. Iya. Mangga Bu. Tak. Iki ana amplop kandel banget. Oh, ana isine kuwi. Nyuwun lagu Si Kucing atau Gerajakan Banyuwangi. Nggih, niki mengke sinome ngangge Si Kucing. Iya. Oh. Isine ya. Kandel tenan iki. Wah, 5000-an kabeh. Alhamdulillah. Iya. Iki engko iso tak nggo mitrai esuk besok. Iya. Kena diduh. Celengi. Mangga dilajengke. 5.000, 10.000, 15, 20, 30, 35. Saka sapa sing kandel iki saka Pak Sumadi toko SRC Amanah Sri Raharja ngarep Pasar Wonantara Karangmaja. Wo ya. Si Kucing. Spesial kagem kanca-kanca SRC sak Indonesia semoga jaya sedayanya. Amin. Nggih. Iya. Aku tau tuku rokok neng kono. Bareng aku mungkur anake sing di toko ki DM aku neng apa Instagram. Lenang apa wedok? Wedok. Masnya yang beli rokok tadi ya. Iya, Mbak, aku ngono. Nek yo kur tak balesi iya, Mbak, tok ngono tok. Lah ini siapa? Ini yang di toko tadi. Oh ya aku lali soalnya. Ora apa-apa. Ya, wengko nesu. Ora. Yo, terus ke. Nesu mungkur. Ya. Telat lembukan ora apa-apa, setengah 12 kaki lembukan ora apa-apa. Engko lembukane sing suwe tekan jam 2. Iya, siap. Iya. Dadi engko bar lembukan langsung gara-gara ngono. Ora apa-apa. Siap. Iya. Entek Mas, anu Mbak. Anu Bu.
Ya. Mas Mur wis teko. Ya. Baut kok Mur. Yo iya. Mas Aji, iya. Mas Aji wis rawuh, iya. Men dudar sik apa kepiye? Ya langsung wae supayane munggah ning panggung. Ya, lengko le ngaturno ujupe mengko nek wis padha munggah ning panggung. Wah iya, soal iki ana tradisi apa? Apa jenenge proses kopat luar barang. Oh iya, Mangga Mas Baut, Mbak Niken kalian Mas Tejo, wah begiki bintang tamune Mas Tejo, Mas. Oh iya, Mangga Mas Baut, Mbak Baut, Mas Tejo kalian Mbak Niken seperti metaraman mawon, Mas. Uruk, uruk, uruk. Mriki Mas Baut. Wes saya enom. Nggih, monggo dipun awiti. Nggih. Nyuwun idi palelehipun Nggih. Mas Dasak Rombongan. Nggih, Pak, sumangga. Badhe nglajengaken prosesi ingkang angka kalih. Nggih. Antawasipun Nak Mas Bagus Timbul Jayanto. Nggih. Kalian Dimas Tejo Blangkon. Mas Tejo kasun hendak mriki. Nggih, monggo Mas Tejo. Monggo Mas Tejo nggih. Kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi sineksen dening para lenggah sedayanipun saged sah sinampurna wonten ing titi laksana dalu punika. Mas Timbul mboten kepotangan, Gusti Allah mboten kepotangan. Saged sah sinampurna wonten ing titi laksana dalu menika. Ya.
Matur sewu sembah nuwun. Matur nuwun. Adicara proses ingkang angka kalih paripurna. Wekdal kula kunduraken Mas Dasun. Matur nuwun. Adicara kok paripurnane adicara napa? Sing angka kalih Mas Da. Nggih. Kula ki bingung ki nadara apa kok ketik-ketik kon ngucule kok pati kepiye tak aku ki. Heeh. Nderek mawon Mas Oh nggih Tejo. matur nuwun Pak. Nggih. Ya wis ayo bintang tamuku ayo bintang tamu ayo. Mbak Baut ayo Mbak Baut. Pak abon-abone ora mbok Malah keke nunggu. aku lho Pak. Pak abon-abone ora mbok keke aku. Oh kowe. Kowe mau donge dineh-neh aku ya Mas. Piur-piur ke. Ya. Nah, nggih ngoten niku. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Kowe piro? Aku entuk 20, Mas. Kowe entuk 50, baut entuk gambir. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Kowe mek dimut malah ora gigis Mas, ora apa-apa Mas. Heeh. Ayo, sugeng dalu Mas Tejo, Mbak Niken. Assalamualaikum, kula nuwun Mas Dalang. Waalaikumsalam. Monggo kula ya kula nuwun wong kula ya dayoh teng mriki kok. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum dulur-dulur ingkang lenggah wonten Karang. Iki Karang Planjan Saptosari. Sedaya sehat? sehat. Alhamdulillah. Covid wis ra ono, le nonton iso bebas. Pokoke dalu menika seneng-seneng wonten pernikahanipun Mas Timbul. Nggih. Dongake langgeng tur cepet meteng. Kok aku gur melu teng ngono. Ya ora apa-apa, kan dong apik ora Dongane ora ngaten sing disuwun mugi-mugi ya keluargane ayom Tata ayem. titi tentrem, Sakinah mawaddah. barokah. Bu Alhamdulillah. aku nitip Donga bungkus kula yang ming boleh tak delok. siji. Muga-muga Mas Timbul mboten tenggelam. Loh, oh, nek kosok balen nek timbul tenggelam. Lah ngono. iya. Timbul tenggelam itu pepatah mengatakan. Iya. Waranggonone komplit nyun pangapunten ibu-ibu Waranggono dipun Nggih. mengeraken sawetawis nggih, mohon Amit, maaf. amit, sayangku, Niki cintaku. ugi kadang-kadang pradonga sedaya kemawon kanca-kanca wiyaga kula nuwun salam sehat dulur-dulur, Bapak Amin. Mas, nderek marak sowan sesarengan Mas Dalang Yusuf. Siap. Kula nuwun. Nggih, monggo Niki nderek pradonganipun pun paringi nami menapa? Ansor Laras. Ansor Laras. Ning kadang kala Jenenge- Sukondo. Lho jenenge wae apik to grupe awake dhewe iki wengi iki grupe wong telu ki apa? Mas Tejo, Mbah Baut, Niken Sarintem. Apa jenenge? Banser anu. Malah sangar kuwi. Yakin. Masa trio banser. Baut, Tejo, Niken Sarintem ki apa, Pak? TB TBC. TBS. TBC malah kok Jabatan penyakit. TB jadi Tore Tejo, udik Baut. saiki di TB. TBS. Iya. Baut, Tejo, Sarintem. Matur nuwun alhamdulillah wonten ngersanipun tiyang sepuh kula, tiyang sepuhipun Mas Timbul, panjenenganipun Simbah Hadi. Mbah Hadi. Nggih, Mbah Hadi Nggih. ingkang tansah slamet datang pundi-pundi. Mbah Hadi Slamet asmane Asmane ki ki Mbah Mbah Mbak Slamet. Slamet. Lah ya aku mah poyo kleru. Oh, iya. Kan aku ya kula nuwun dumateng aramanipun Mas Timbul ingkang asma Mbah Hadi Slamet saayah-ayah kan ya bener. Lah iya bener to Pak wong jenenge. Ning slamet ki ning artine lho. Apa? Slamet atine. Selamat S. S. Subuh. Nggih. Subuh. L. L. Luhur. A. Asar. E. M. Maghrib. M. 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 E. Maghrib. Isya. Isa. Yono. Isya. Isya. T. T, T, T. T. Tahajud. Nah, kula ya ini selamat Iya, mergo iya, rajin iya, iya, ibadah. Ibadah 5 wektu ditindakke. Iya. Bojoku iso mbabar jeneng. Iso, Iya. Kaya kula ya Niken Sarintem. Nah. Niken. Niken niki tiyange ken ki digengken dalam hal positif. Iya. Yo dikon nyanyi, dikon barang-barang. Heeh. Sarintem, Sari ki Wonosari, tem ki tempat lahirnya. Nah, leres. Ya tempat lahirlah di situ. Terus sama Leres. Nek Jadi bojoku- Niken Sarinem kuwi niki gelem dikengken tiyang Wonosari, Wonosari tempat tempat lahirnya. Baut. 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 B. Bang bayi ana wong kok. A. Astagfirullah, ana wong kok kaya ngene. U. Una unu. T. T. Telak. Pak,
Masa bojoku tok lokke telek to. Ora masalah, ora masalah. Lah ngopo? Ha nek telek semene iki sing nelekno sepira gedene. Ha telek pitik semono wae pitike gedhe kok. Aku tejo. Telek. Ora. Wong teleke wis kowe masa aku yo melu telek. Isih kurang sakre teleke iki, Jo. Mosok ora arep melu dadi telek kowe. Masa do telek-telek. Masa kowe telek aku yo telek. Ya iki kowe telek sing pilihan nggonku sing arakan. Arep pilihannya tetep telek aku. Liyane lah. Aja Mas arep Ojo telek te. Te. Tembelek. Oh iya. Padha wae. Gitu. Wis sing nganggo Alhamdulillah. tempat lagi. Alhamdulillah dalu menika Nggih. para penonton kersa mirsani Ji. telek. Kados wonten telek kalih monggo jenengan pilih. Ampun to wong senengane. Nyuwun pangapunten nggih Mas Dalang. Mas Dalang ingkang baken. Ingkang sedaya baken derek pariyasan. bingah Mbak Niken Mas Nggih. Baut Nggih. anggenipun tasakuran paribasane ngunduh mantu Mas Timbul pun kelakon ketemu jodone muga-muga iso momong Mas Timbul lan iso momong Mbak Hati sak kulawarga. Amin. Wis dadi pilihane dhewe tukar padu kuwi kenot nggo bumbu le bebrayan ning sing paling utama rukun. Ngoten niku. Jenengan mono do lancar semriwing. Mergane Apa? Ngerti kahanan jebure syukuran Mas Timbul. terus Lah ngertos kula niku rasulane. Padha, Mbah, tak kira yo rasulan. Aku rasulan. pucet no ora siap. Lah ngopo? Lah kejebulane ki Oh ala kowe iki le pucet mergo ora jagong mesti. Kowe iki ra jagong. Memalukan. ora masalah. lan jenengan Mbah. Ya ora aku ki ora nggawa. Mbah Lah ora ono ngerti ono undangan kancane, iki. ono kancane. Ning aku ora ya apa-apa. Jagung kuwi ora kudu bondo, Jo. Oh iya. Lho, jagung ki ana warna telu. apa kuwi Jagong. siji Siji bondo, loro cara, telu donga. lah gek jenengan sing Ning lumayan lho timbang kula dongake elek lho. Leres sanget. Mboten kesopan ugi dumateng warga masyarakat, dulur-dulur kula, Nggih, Pak wonten D, ing Bude, Karang Mbak mriki. Kakung, Mbak Uti, Karang, mas-mase, mbak-mbak sedaya namung saged memuji. Mugi-mugi dalu menika anggenipun kempal nyawiji mirsani Mas Yusuf Ansor, Mas Dalang. Kula dongaaken najan to kathah jagongan, Gunung Kidul lagi akeh sumbangan. Wah, Sing bareng penting kabeh. do sehat men iso golek rezeki. Allahumma Amin. Dongane ngoten niku dadi Mbah Hadi ling ngumpulke sanak sedulur ki ndonga bareng-bareng. Amin. Ka awake dhewe ya sehat bisa selalu menghibur. Mas Yusuf ya sehat, ayahane Amin. kathah Nggih. ben menghibur sebagai generasi penerus dalang termuda dari Gunung Kidul. Kidul. Tepuk tangan dong kanggo Mas Yusuf. Biasa. Matur nuwun, Dalang alhamdulillah. kondang. Nek ora kewahyon nugraning Gusti Pangeran rak ya ora kelakon Bang. to. Bang, Jiwanya nggih. masih muda, bisa Ngoten. dibilang si anak-anak tapi kepinterane, keluasane wis monjo luar banget. biasa Ki pertanyaane ki kapan le sinau? Nah, Isih Ngono, semua ya, pada aku sinau sekolah. dalang wiwit jaman semono nganti tekan saiki blas. ora iso suluk ora bener. Ora tak kuwi. suluki ini ya tetep rame. lah mergane Wong wayang kok ora suluke wayang Aku apa? kok dalangi tanggoku kok. wong jenengan Oh, iki dalang Perang tenan kok. Provokator. kuwi jenenge dalang kerusuhan Ora apa-apa lah dalang ringgit ngene ngajur kok mending dalang. Nggih. Perasaan Lan ugi Mas Dalang dalu Nggih. menika dipun sekuyung Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtipas malah keporo, Bapak perangkat desa wiwit Bapak Lurah, Nggih. Bapak Nggih. Duko RT RW, tokoh masyarakat sedaya ndereknya wiji, Nggih. mirsani lan berkah ugi nyengkuyung genipun tasakuran Mbah Hati sak kulawarga. Amin. Matur nuwun Amin. Bapak-bapak semuanya. matur nuwun Nggih. panyengkuyunganipun Kayak iki panggungnya nek saka kono dhuwur banget nek neng kene kok padha dalan kok ya malah mek kuwi Lah, gitu. mulane aku mau- Emang munggah tuh ngendi? lewat mriku Mas jenengan mau ngerti bojone nek munggah semono ki ya ora iso kok ora tak tulungi Nah aku munggah mau didorong karo Mbah Aman. Lah, kudu. Den dorong apik bet bareng dorong baut ki tak tamat terus mosok len dorong tangan kiwa ge tangan ora mitet tiro. Kowe mending Mas. Lah ngapa? Lah ngunggahke aku sing dicekel kene iki. Dik. Aku ampun dados setunggal aku ya ngono. kan ada ngelato-lato terang ngene Pak iki pahargyane Mas Timbul wae wis sing nyeting sudah lama Lho ya. sing duwene lho komplit seragaman aku karo Mas Tejo paling ora yo besok busana Jawa Laras. Lah kayak kok koran. jenengan Lah nek ngene misale kaya aku dirimu jalan misale lho. Lho ora ya ketok lek kompak kok. Nah, misal bawa takon, nanti Mas Tejo. Enggak putih Mas Tejo. Derekke nyonya jeng blonjo. Coba. Pemirsa juga cocok wah serasi. Ya coba. Coba karo Mbak Baut. Ya. Mbak Niken. Mas Tejo. Ya ampun saking pantai.
Lah kok sing pantai Lah kok pripun? betatal-atal. Niki sanes hatalah. Lah apa? Iki sing jenenge Kartomarmo. Enak. Oh malah enak. Iki wae enak Kartomarmo ki. Wah, Iki Kartomarmo sing iso malah mateni gurih. wong. Apa kuwi? Cucup bon-bonamu. Cucut. Cucut tak kira cucup Ya, ngono ya. tapi ya ora apa-apa. Arep pokoke niki kanca nyambut gawe, dihormati, dihargai bisa Mas lho. Tejo. Nggih. Ajeng tindak pundi? Ajeng guang telek, Mbak. Mosok bojoku yo sabar yo Pak sabar. Iya. Yo ora apa-apa dilokke telek. Tur wong ki mending terane ayah kok. Ning pikir penak wong-wong Lah nek kira iki lho, nek kira iki lho, iya Pak. Mas Tejo Nggih. badhe tindak pundi? Ajeng ngawinke jaran, Pak. Ya lari ki selo. Iki totoke malah kowe setemandang. Aku ki tanggo aku ki duwe jaran yo an. Jaran kaya ngono kuwi kudu jaran. Lah nek jarane semene iki yo anake sepiro? Kur ngengak-ngengak. Ora ada masalah busana yo ngene. piye Yo ya? ngapunten nek kene bosos-bosos, aku nganggo klambi sing akeh tulisane. Mergane. Wong urip ki nek iso, Hei. sadurunge maca wong liya, wacanen dhisik awakmu dhewe. Wah, apik. Gak aku tak takon. Iki tulisan cilik-cilik ngremet bahasa Inggris ki wis mbok waca. Wis tok waca urung. Ngomong iki koran, ayo ngene Mas, iki mau lah sadurunge maca wong liya, maca awakmu dhewe. Iki Jenengan wacanen. Maca sing kono aku sing kene, Mas. Ayo. Dari politik anatikal, wis tok waca urung Mas kono. Ora lho, Market sing kene iki malah analisis lho iki tahun press, 2026. iki press conference. konferensi. Korane suwek sing separo tememplok nek. Koran. Kula nyuwun tindengane pelok barang kanca-kanca. Nggih, Nyata punten barang monggo. nggih. Mendrit mboten laras niki. Suarane esek-esek. Matur nuwun kanca-kanca audio bantuanipun. Mangke nek- Mangke nek lembukan rada suwe mboten ngantuk nggih Bapak Ibu. Boten. Nggih remen nggih Boten. ngantos enjang nenggani pokoke. Boten. Tekan jam 2 limbukane. Wah, pun ning jam 2. Lah apa? Nanggung. Nampung limbukan langsung goro-goro Boten jalan apa-apa, Madalang. nggih. Boten Nggih, apa-apa. Ijen ya Madalang tak Siap, bawa nggih. monggo, Mas Tejo. Nggih, monggo. Tak kirim tembang kagem Mas Timbul kalian Mbak sapa Mas bojomu Mas? Mas Mas Sekar. Mbak Sekar. Mbak Ayu. Sekar. Nggih. Pun Kintun Sekar kagem Mbak Sekar. Monggo nggih. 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 Mbah Aman kula nuwun Mbah Aman lho kaneng. Siap. Mbak Jogoboyo. Mbak Aman sakniki kan anak maneh Jogoboyo. Jogoboyo. Iya. Lah ning mesake Lah ngapa? biar dadi keamanan sikikur kon Jogoboyo. Tegese bahasane beda. Nek mbiyen polo saiki lurah ngono kuwi lho. Biyen Pak Camat saiki Pak Penewu. Nah, Jogoboyo ki ora teges jogo kewan jenenge boyo. Nah nek kayak Pak Aman jaga boyo, nek baut kuwi jaga maling. Ora jogo maling. Malah sing dijogo. Wong malinge ning kene. Paling angel ki nek jaga maling atimu. Iya. Ya aduh. Senengane anu. Wis tok maling barang-barangku no. Alah maksud dimaling ya seneng banget tak kae ngono. Dadi Kompak ono banget dimaling kok lho. tawa-tawa nyah. Disoting lho iki lho. Mbak. Sing apik. Bengi iki jenengan iso ngono aku ora iso dhewe. Lah napa? Lah ora melu nang kok. Oh, ada yang galau ya. Kalau dengar. Tidak apa-apa, sekali-sekali itu kita Oh iya. Ternyata ibu negara tidak ikat. Ikut. Ikut kok ikut. Moga Mas. Sebentar Mas. Pasti. Gegarane kowe sing aku sing basa Jawa nguku, kowe sing krama iki sing basa Indonesia. Sapa nganti luput bubuti rambute. Ayo. ketok beda disoting kok. Kita harus membawa lagu-lagu Jawa iki lebih menasional lagi. Sapa sing luput dibubuti Rambute. sampe wae aku. Lah ngopo? Rambut wis entek syarat dibubuti apa? Lho aja Nyah, tekno. aja dibuka to, Pak. Silua. Sulap yo siluap. Silua anyang-anyangan. Dengarkan ya. Iya, ya. Basa Jawa ngoko. Alus dialuske terus basa Indonesia. Berarti, sapa ora iso to kleru dibubuti rambute. Milih. Wis siap, Lem bubut milih. Wis siap arep bubut ya.
Coba goleke. Wis kena pucet. Engko nek sing kleru engko kon menek kambil kae wae. Jenengan niku ya lucu. Lah piye? Wong kon menek kambil ki nek arep kepiye, Ro? Jenengan Wit kambil, wit kambil. menek wit kambil. Heeh. Menek kambil tenegur ngilange. Jenenge basa ki ngono kuwi ora nggodhog. Wedang. Ono wong wedang kok digodhog, godhog. Lah saiki nek dele sepiro? Dele seberuk. Coba. Iki bener apa kleru? Aduh, nek dele seberuk ki tenan nempel loro wis dadi akeh banget. Teneh tuku dele telu wis setenggok. Oh iya ya. Lah sing bener ki piye? Seberuk dele apa dele seberuk? Seberuk dele. Delene Nek seberuk. deleku ngomahke sepiro? Karo tengah beruk kae iki. Ayo, Mas. Lanjut ya. Dengarkan. Ya. Jamak bagian Indonesia. Kudu iso. Iya. Urane bahasa Inje. Inggris. Lah kadek. Bahasa Indonesia lah kadek yo. Gegarane wong apala krambi monggo buniken Gegaranipun tiang molokrami utawi omah-omah. bahasa Indonesia. Iya. Bahasa Indonesia lho. Bubuti. Iya ki apa iya ki? Tak bubuti lho. Gegarane wong apala Gegarane ki apa, Cak? Ora iso jenengan sing basa Sagaknya. Sagegar. Pedoman. Ah, oke. Pedoman orang berumah tangga. Yes. Cah cerdas. Dudu bondo uga dudu rupa Nang versi sinau. Mikir ta, Pak? Ayo, coba. Sanes arta utawi rupa. Lu padha wae ora basa Jawa. apa-apa sing penting Oh, rupa. nggih, sing penting alus sing Rupane sapa to? Mulane milih Rupane bahasa bal. Indonesia kepenak. Lah kok apa, iso Mbak? jenengan? Bukan banda, bukan rupa. Bukan harta, coba Anda. Harto ki ora nonton. Bukan harta. Bondo kok banda iki kepiye maksudmu? Di Jawa ora karo karo a. Contone? Mata. Mata. Dodo. Dada. Bondo. Banda. Lah iya goblok. Oh lah iya to, Mas. Oh, alah. Ora. Kalian tuh dasarnya pekak kabeh. Pekok. Pekok kabeh. Kok pekak. Wong ora tau. Amung ati pawitane Namung ati pawitanipun. Nggih. Hanya hati paitannya. Modale. Andike kok wingi WA aku Mas Tejo, aku pengen dadi pelawak menasional lho, basa ora dadi ngene kok kepiye? Paitannya ki yo. Paitannya. Modalnya. Modalnya. Hanya hati modalnya. Nah. Aja kalah karo bakul bakmi. Lah ngopo? Atine entek. Nek omah-omah ki ati loro dadi siji, nek bakul bakmi ati siji dadi loro. Bayar separo, Bro. Infone bolok. Sak kok pusat. Yen bondo kenoning larut ayu. Aja dawa-dawa aja. Ya ben rada angel sithik to. Menene sing iso Ayu bagus luntur ing benjing. Kelakuan. Yen bondo kena ning larut ayu bagus luntur ing benjing monggo diajeng. yen arta sageta ical menawi ayu lan bagus saged luntur benjingipun. Nah, ayo bahasa Indonesia, Mantap. Pak Guru.
Bubuti. Yo Mas, amit tak siapke Mas. Nek golek wadah nggo kita le bubuti. cemetrut iki siap-siap iki. Perlu tang ora? Ketoke le cemetrut ketoke aduh wis. Plastik resek kene Mbak. Yen Nggak bondo salah. kena ning larut, Ye. ayu bagus luntur ing benjing. Ya. Yo, siap-siap yo. Entekke wae. Ini Mas. Entekke wae. Aku tak milih sing dibubuti Mas. Entekke wae. Ayo, yo. Aku tak nggon dodo. Njuk anu ki nggon dodo nyabute. Nah. Paling mantep tukang bubuti, aku ki yo mikir. Iki mau sing penting kan Yen bondo kena ning larut, ayu bagus luntur ing benjing. Siap Ayo, siap. siap kowe rak Siap siap. Lakon Aku nggon boleh dodo brinding. sik. Siap siap. tejoe Apa? ngono tejoe. Ngopo? Gua sembrono tejoe yakin. Lah ngerti malah kudu dolanan to. Ya ampun, Jo. Lah anu tejo ki malah ngene iki to, Bu. Kepiye? Ngene iki ya ampun. Tejo, Bu. Yo aja dipraktekke ning aku. Lah kene kan wong liya nek kan batik, Bu. Ya Cok, saya ke praktek ya. Ayo, Mbak. Aku senengane nek bojoku ki sok kaya ngono kuwi ora diprak. Pak. Masa Ketoke malah lebih sensasi. kepiye coba. Ibu. Apa? Ibu. Apa lho, Le? Tumbaske mainan munyuk-munyukan, Bu. Iki menungso. Kuwi udu munyok, Le. Nah kae lho, Bu. Iki terwelu. Senengane. Turno yo sanes ki nggawa ning plastik resek ki Ning ngopo. pertanyaane aja-aja wadah lotes lagi ini panas kabeh. Ah to, lu kurang ajar. Ting selengit terasi barang ambune. Kuwi bekas sambel. Wah, lah jebulane malah tak pada. Serep. Ada apa, Mbak? Alah, dereng ngertos jenengan. Urung wayahe. Penangkal banjir. Oh iya. Ayo. Nggih. Kersane Mas Yusuf. Remene ngoten niku Mas kersane Mas mboten napa-napa. Padha kula ya ngono kuwi ya. Yen bondo kena ning larut, ayu bagus luntur ing benjing ndang cepet. Semua itu akan punah dan hancur. Kah cerdas masa niku. Ya wis. Lah ayu yang bagus kotak. endi? Lah ya wis hancur. Lah kok ora dibasake? Lah kan sudah hancur. Lah iya to Mas. Arepane lho intine kan lho. Intine apa- kan Yen bondo kena ning larut, ayu bagus luntur ing benjing. Lah kalimat ayu bagus endi? hancur nek Jawa goblok iku. Kabeh iki wis hancur. Lah tadi di depan tuh ada kalimat, ono kalimat yen bondo kena ning larut lah endi? Kan wis hancur jan bocah iki lho. Hancur intine Lah iki. iya to Mas wis hancur. Larut hancur. Nek hancur larut. Tapi kan ada kata-katanya ayu Nek wis bagus. hancur ya. Ya aja tenanan to. Lah jenenge kan Ora perjanjian nek mburi mau. Engko jarene kok sik, jarene naruh kanca jarene ora Iki tenanan. darep kepiye, Ngene, Masa Cok. masa naruh kanca kok ngene. Wis kok nek rembug do dirembug iki malah padu Sik, ki. Lah iya karo mangsane. Lah kalah dawa kek cah Iki- tanganku cah. Iki ya dipitrahi kaya ngene iki kok. Sak geleme dhewe. Nek ketemu kanca tuh dilus-lus. Mas Tejo, suwe ra ketemu. Mosok ngene. Yo Kuwi jenenge Anda tuh melecehkan temennya. Hormati. Kita di sini melu Mas Dalang. Mas Dalang masih muda. Belajar bareng-bareng. Ya budaya, ya tata cara, ya tata wicara, tata wiraga. Ngono tunan nek iso dadi tontonan. Kleru. Kleru. Tontonan Nek nganggo iso dadi tatanan ben terus- kena kanggo tuntunan. Ya jenengan Ketemu mau- salaman lho. Mas Tejo, nggih Mbak Baut. Sehat. Sehat. Mosok ngene. Ora paling ora yo. Mosok ngene iki to burak ora oleh to, Bu? Yo saru Bu ning ngene iki Bu. Ya Lho, rugi Bu. aku ora bales iki. Mosok kowe duwe bojo kaya ngono nek aku. Eh. Aja nesu to. Aja nesu to. Ben Mau token. perjanjian. Token ben mulih. Lah ngapa? Ben mulih. Urung dibayar kok. Lah kene wong ngamuk anggere krungu dhuwit ya terus sadar. Sing penting duit. Adani kaya sak ngamuk-ngamuke apa-apa anggere krungu dhuwit lir.
Lah iya lali wong sesuk jatah ngangsul. Lah arek ngono. Alon Mas. Alon. Angger Pun guyu mama, ae, pun mama, pun mama, pun mama. Aja guyu ae to. Ora entuk guyu awake dhewe iki dagelan marah entuk guyu kepiyene, Jot. Ya monggo. Yen bondo kena ning larut berarti Hancur. hancur. Ayu Enak, bagus enak, luntur embenjing berarti Hancur. hancur. Bahasa Indonesia simpel sekali. Terus gimana? Lamun hancur. Lho malahan Aja ikut. Terus lamun wis palakrama paugeran ipun. Lamun pun polokrami bebrayan pau kedah gadah tuntunanipun. Dipun tuntun kiraipun sini. Kiri Ya dituntun. wis aku wis bener. Ketoke nek kowe tak aniaya ke Mas Yusuf seneng banget ya, Mbak. Seneng kok. aku nek iso nyenengke wong liya aku ya seneng kok, Cok. Yang penting dia bahagia, masalahku belakangan. Wah, yang penting kamu bahagia. Aku gampang. Iki rasa dibahasa Indonesia udah nganggo tuntunan barang angel. Paugeranipun. Augerannya Terusane iki ono Paugeran. nek wis omah-omah bebrayan lu ono istilahnya apa ya? Ono pegangannya. oh Tutup kuping, tutup netra. enten bledek. Tutup kuping, tutup Ya ya akhirnya wis sampe. Mbak basano Indonesia. Mas. Maksudnya nek wis omah-omah kuwi kudu duwe apa ya saya duwe angger-angger, kudu duwe pegangan, duwe prinsip. pedoman, Tutup prinsip. kuping, tutup netra. Maksudnya Apapun yang terjadi, kalau sudah berumah tangga, maka dalam rumah tangga itulah yang menjadi pedoman. betul. Biar Iya. rumah tangga tetap langgeng. Ya jadi tutup kuping, tutup netra nek jare wong tuwa, Mas Timbul nek lunga nang endi-endi rungu jare oh kono ana wong ayu tutup kuping. Tutup kuping. Ana pasan ngerti wong ayu oh tutup mata di rumah sudah ada. Sebaliknya begitu Mbak Sekar yo ngono. ngono. Tutup kuping, tutup netra. Lunga nang endi kok ngerti wong ganteng tutup mata. Oh jare kono infone nek wong bagus tutup telinga. Gitu. Tutup Aku yang- kuping, tutup netra. Aku yo nek ngerti wong bagus tutup mata kok. Lah Mas. ngapa? Aku nek ngerti wong bagus ning dalan, wah tutup mata. Ngomah wis duwe. Bareng tekan ngomah, kok apik kae mau. Yo, getun aku. Ati loro manunggal dadya sawiji. Atine Mas Ati Timbul kekalih, karo atine Mbak manunggal Sekar nyawiji. wis ora dhewe-dhewe meneh ning nyawijake rasa. Oh, apik iki. Iya. Oh aku kurang munggah larase. Kowe iki Ora sing apa-apa, salah Mas, kintingan. sepinten. Engko nek anu digorok nek dalan. Terus Ati loro manunggal dadya sawiji bebrayan gongsi nadya Sing versi Jawane coba Mbak Niken apa? nggih. Lah kesuwen. Pada intinya Mas Timbul sama Mbak Sekar, meskipun Oke, serius, kemarin serius. bagaimana, Serius, serius. tapi setelah engkau dalam rumah tangga, Serius, serius. maka ati loro dan Bahasa Indonesia. Ayo, ayo diantemi wae ki ayo. gue rasa diantemi wis rusak. Enggak. Lagunipun dadi-ati. Dadi-ati. Dipun seragenaken so sakit nggih, kanca-kanca nggih. Mumpung pun abuin Mas nom-nom Roni, sedaya. Mas Timbul, ya. Nggih, matur nuwun kanca-kanca. Pradonggot apa wae jenenge? Ansor laras. Ansor laras. Anseras. Ya monggo dados. Monggo. Saka swara wae, saka swara. Nggih. Ya. Goleki sing kaya ngapa? Ayo Sarimin. Wong nyatane kelakon saprene. Hei, angger-angger
rasane malah bangun tresno tutu bondo tutu rupa mung atine dadi tetaline kuyo berukun kadyo papindane yo mimilan mintuno karo ngelo wis jamalum rae yen wong urip ya coba lan godane gede suprantene ora nganti dadak dadi gawe hati-hati wong prasaja alus bebutene sabar ora gemati yo putra alus bebutene Bahasa Indonesia. Iya. Rino wengi dadi ati. Tiap malam jadi Awang prasaja. yo asik Sabar atur gemati lo putra alus bebutene Ciro lupa. Matur nuwun. matur nuwun terima kasih Dungane nggih Mas Timbul kalian Mbak Sekar. Ya. niki donga mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah Amin Mas Dalang, sangat Mas Dalang. Nggih. Dalam pun tasakuran berkah. Berkah Bidini sedayanipun. wid dunya wal akhirah. Amin. Amin Allahumma Wonten amin. pamundutan lagun menapa mriku? wonten Oh nggih.
kapilut kagem warga Mbah Saki di Batu Raja unit 12 Sumatera Selatan kagem jambi saya. Oh, mirsani live streaming. Mirsani live streaming, Bang. Salam-salam ingkang wonten live streaming sedaya mawon. Ingkang mirsani Kalimantan luar negeri. ya di luar negeri. Nggih. Nggih, pokoknya penggemar fans klubnya Mas Yusuf Nggih. Ansor sedaya mawon Mas Da nggih. Sedaya mawon Dimanapun ingkang Anda mirsani, berada, matur monggo nuwun. lajengaken Nggih. Mas. Terus Mas Jalang. iki wau nyuwun caping gunung. Nggih, iki nyuwun caping gunung saking Pak Supandi Bengkulu nggih. Iki wau pun nyawer 300.000 nggih matur. Alhamdulillah ingkang sampun peparing. Dipun transfer menika. Nenten mriki. Oh, lha pundi? Lah kula gawa kaya. Lan jujuk Kula yang dalam. kula ya gur takon ya, Mas. Kula yo meng ngandani kok, Mas. Nggih jenengan beto. Wow, rencang-rencang banser ugi salam-salam buat warga masyarakat mriki. Nggih. Mas Bari dan kawan-kawan. Nuwun. Juga teman saya ini ada Mbak Wiwit di rumah makan Padang 21. Oh, ya. Saudaranya Mas Timbul juga. Nggih. Mirsani salam kagem sedaya mawon. Matur Mbak nuwun. Wiwit rumah makan Padang 21 Wonosari. Oh. Terminal Lawas kae ngulon, Mas. Ya Mbak. ya. Aja ngomongke makan padang aku ngelih iki. Waduh. Jenengan niku. Heeh. Mas, nek dalan kan prihatin kedae Mas. Oh, Dadi yo nggih. sabar riyen le dahar nggih. Paling mengke jam-jam 5:30 nggih. Niku sarapan. Prihatin. Mensautara. Nek anu Kanjeng ampun gedangon niku jamin jenengan pateni. Kemake manguripke nek Tak pun putere, pateni. tak putere. Heeh. Nggih, monggo. Wah, aku Lho, pun langsung niku- lho sediane susu iki lho. Sediane Wah, susu. iya toh. Iya, kowe jare yo sok sangu susu dhewe lan ndi? Lah bojoku iki biasane sok sangu lho. Apa wis tak nggo wedangan karo kanca-kancaku kam. Ayo, Mbak. Iya, mbok. Lan transit saya di Di sebelah kidul. sebelah kidul. Oh. Kula transiten mriku. Oh, nggih. Matur nuwun sedaya kanca. Nggih, monggo. Lajengaken monggo dos pundi menika pamrutan. Lah wis mongko kuwi. Oh nggih. Nggih pun setengah Karek kok setengah. minangkane nggih. Siap. Siap. Capek gunung? Sampai gunung. Oh, capek gunung. Ajeng ngedak. Ngedak. Ngedak sinten? Ngedak napa ngejak? Ngejak. Monggo niki ya. Monggo nderek Nah, ajeng sinten sing boleh. maju anu ngene wae. Gantian nurut wae ngopo awake dhewe sing menilai kae ta. Oh, iya, iya. Ya. Mbak niken geser ini. Ya, Urut, pisan-pisan. Ya, nggih. Karo kenalan sapa-sapa asmane Ya. ben pirsa kabeh to. Iya. Nggih. Saka sing kidul apa sing lor? Saking kidul. Oh, Kidul. Kidul ana Bu Liliawati. Ya, monggo Ibu. Monggo Bu. Ibu, Pun Bawonipun dawani ben sampai kenal gunung. asma sinten saking pundi Ibu ngono no tok Iya. iki kan disyuting. Iya. Ibu pun tepangaken. Ya kenapa Buliawati ke dikemuli? Ya mergane kademen. Mawur. Lah terus Ben cepet mateng. Oh, ya kok ora dikarbit ya? dikarbit sesuk-esuk kuning. Monggo, Bu. Monggo Bu Karbi. Pun tepangaken rumiyin. Bu sinten asmanipun terus dalemipun pundi? Injih, kula Bulia saking Prambanan. Bulia. Cukup kalau beliau tuh dipanggil ibu lo jangan mama lo. Oh ngoten. Nek Lah, Bulia pi. Bulia pas Bulia. nek Mama Lia. Nek yo. Oh iya Bener wis beda no. Mama Lia. Mama Bulia lihat, pi dalam putih Bu. Prambanan. Aslinipun Mboten lebak- dibeto. Aslinipun nglebak ngelipar nggih. ngelipar, Oh, nggih. nggih. Nek sak menika lho nggih pun nonton Menika sampun Prambanan. Duh penisilin apa? Domisili. Piye Mbah? Apa Mbah? Duh Angel penisilin. lho bojoku. Bertempat tinggal lho. Domisili. Domisili. Duh penisilin. Wonten ing Prambanan. Bu Mama Lia. Iki bengi iki sing izin Masuli mergo ngasta piyambak. Oh, Oh, ngaji iya. Pak Dalang. Oh, nggih, Pak Mas Dalang. Sulis. Engko tancep kayon arep Mas Sulis nyusul Brojong. rene. Nggih. Oh, nggih, Mas. Pak Wariso ki wonten menika. Mas. Nggih, Pak Dalang ugi. Nggih, Dalam. sampengipun monggo Ibu asmanipun. Nggih. Ki diurutke saka sing Nggih. Dikapake. yuswane luwih kathah tinimbang adik-adik sebelah mriki. Oh, Diurutke. Kira kecetret. Iya to. Tegese ki diurutke ki anu kuwi lho apa jenenge? Gilirane. Lha masa ono sing den loro digilir. Mas Pak. Maksudnya ki
Gantian ngono lho. Gantian kan kok mikul gek kesel gantian. Maksudnya ki selanjutnya. Selanjutnya lah dek kaya membaca. Wes ayo diajar wae apike kowe. Biar aja diajar wis pinter. Dalam Bu Tarni saking Oh. Bu Tarni, saking putih Bu? Lebak ugi. Oh, ngelebak. Alah gur. Ngelipat. Kayak ketoke gur tiru-tiru sandringe yo. Gur nedak. Ya ora ya Saya dasare. sekong lebak paling iku sekong dhuwur. Kok dhuwur. Wis kok sing lebak niki sing bulus. Sing lebak. Kayak lebak iki penyu. Sampingipun dimirengke, nek kenal. Derek tepang. Jin, nek pun tepung gek dibayek mengko. Goreng. Kemripek. Tepung dibayek kuwi jenenge. Enje dalam Bonamitia saking Ngawen. Oh, Mbak Tia saking Ngawen. Nek kalih Pak Wariso pernah pripun? Kepenakane. Oh, nggih. Growonipun. Jenengan saking pundi? Saking dene. Kan takon tenan. Oke. Nek Mbak Tia takoni kalau Mas Wariso napa kepenakane. Mbak sinten, Mbak? Mbak Niki. saking pundi? Kula saking Semanu. Nek kalih Mbak Bat menapanipun? Kula kepenakanipun. Oh, nggih kowe tekan aku. Mas Tejo saking pundi? Saking Playen. Nek kalih Mbah Bot pernah pripun? Pesugihan kula. Babi ngepet ya, Mas. Ning kula ngrumat iki mboten sugih malah kere. Wong nek mangan imbuh kae. Berarti mengentek-enteki. Ya mongko pesugihan kur ngantukan. Kula lajengaken setengah wengi. Ya, ayo no. Ya. Nami kula Yoga. Yoga. Namanya Yoga Pratama kuwi. Kowe kok Yoga. Senam. Saking pundi Mbak Yoga? Saking Magelang. Oh, Magelang. Ngerti tegese Magelang? Magelang ki kono kutha kono. Magelang dimak-mak pegele Oh ilang. iya. Niku le mriki alih Mas Moko sing demung nika. Oh, nggih, kawan katok. Kawan katok, kawan kotak. Growonipun. Growoni. Garwane Mr. Bean. Mister B. Oh bakul klakson. Mister. Ya, mangga. Nggih sandingipun Mbak E. Masih muda-muda semuanya ya. Iya. Kula Baru cair. Pripun? Kula Saras. Sarah. Nggih alhamdulillah, Mbak. Nggih nek Alhamdulillah nek Saras. Saras kosong-kosong. 8 Saking pundi Mbak Saras? saking Mangunan Dlingo. Oh, saking bangunan dulu. Biyen iki loro-loron ge saiki jenenge Saras. Ada. Boten. Lah kok jenenge Saras? Saras terus. Oh, Saras terus. Priye nih loro? Ora. Ala loro ati pas tak putusi. Iya. Ya senenge kok golek nggon lho. Yang paling ujung yang kecil sendiri siapa? Saya. Derek Lho tekone cicile dhewe aku kok ya kemantu kok. Sinten? Kula Anggi. Oh, Anggi. Anggi saking putih Mbak Anggi. Saking Semanu Gunung Kidul. Oh, Semanu. Mbak Anggi Gunung iki Kidul. nama pendek. Oh ya. Nama panjangnya Anggi orang melo gawe Melo ngomong. tik tak duduk. Nah, iki nama panjangnya. ora jenengan iki ndemok-ndemok kotak apa arep mayang. Boten yo meneh tok. Lho gene bakul kotak ki ora iso mayang, pun nyekel putih senenya. Sing tukang gawe kotak ki Ojo ngeyeli dalange. Nggih ngono ae. Wah, apa kon berdusta. Berdosa ora kok kon Kan nggih. gue ditakoni kowe kok ndemoki kotak iki arep dalang. Mboten Pak dalang ngono. Ora sang Itu senengane. Misalnya kaya aku lho nyekeli lho. Mas takon kula. Oh, jenengan niku nyekeli kotak apa arep mayang jenengan? Sing kula dol niki. Malah Ngono luwih dadi. parah. Coba kowe. Kula kang Arep mayang Mbak nikan. Boten ning nganu kepengin kok niki apik men. Oh, nggih. Iya. Arep mayang, Mbak. Boten sedengan nggih Mas Tejo niki Mas. Bang Bayi amit-amit. Ora maksude ki. Maksudmu ki kepiye? Alah dienggo wadah barang-barang kan sedengan gedene ngono lho. Jo rasa ndredeg. Ha sing nampa ndredeg aku sing tuwa wis santai wae kaya. Ketak-ketak kae Rene. Sayang. Iya. Jaluk patene saiki apa mengko? Anu jenengan cilik kiriyen mawon. Makene pun ajeng sare jenengan pateni. Padake radio. Kandhane. Caping gunung. Iya. Ayo. Mas Tejo sing kono iki, Mas. Ya. Diguangan dia piye iki? Aja diguah. Aja diguah. Kuwi anu goleke apike adai bagor. Nah. Goleke mrica. Cocok. Mula pada Dasare ya ting Sradil. Adai bagor gek ditutuk ndase riring. Oh iya goleke mrica. Susu goleke mrica. Nek ya bener lah tuwas ditutuk ndase nek urung di mrica percuma.
Wah, jan do kulino ketoke. Kulino Do masane. kulino ketoke. Kene iki pawang. Yo angger kowe kliwatin jegok kabeh saking Pak. Aku Monggo Bulia nyuwun pangapunten. Ayo mirengke bareng-bareng. Nggih. Larase menapa menika? Slendro pelo? Slendro men nggih. Slendro mawon. Slendro. Do laras niku. Nggih, monggo. Ido mboten laras mriki mawon. Boro-boro reng laras gamelan urip Meneng apa ben nyuwara? Gosek, Mbah. Wong wis siap arep Bulia wis ngene-ngene ku umeke kowe iki. galekne mike nek dadi masalah. Wis Diam. Sing arep nembang sareng ngatur kecape gunung niku Bulia. Penonton wis nunggu-nunggu gak kowe iki menengo. lek jenengan ki yo ngomong terus. Malah jenengan sing ngomong Lah kae. aku iki kandhani kuwi lho. Wong wis ngerti Bali wis ngene kok malah sing demem ngomong iki. Kono ki men Ki wis meneng nek. Cak. kowe iki tak kandhani. Kowe iki tak kandhani. Pak. Sensete mang pateni men. Aja kaya. Monggo. Sesuk meneh ganti bintang tamune Mas Yusuf. Wah, jan iki. Ya mesake ngrusui sinden. Wong wis sinden wis genang-genang ngene ora saben bengi kok malah kono ku omong. Repot sesuk bintang tamu ni marahi masalah. Ora usah wayangan kae ndak. Senengane kok mateni rezekine liyang. Meneng sapa omongan tutuk. Iki apik meneh. Ora akur to iki. Ya nek. Yo. Monggo Bulia. Aku ki manggake yo. Manggake. Menengane, Cuk. Meneng. Mesake Bulia ke lho wis kemulan ketmu kadang kok nyanyi kok kangelan. Nggih Bu, nggo Bu. Tak nyeneni bocah siji niki. Engko angele pol gur. Walase slenduk lho Bu nggih. Kandhane aku saya guliange arep nembang, Mbah. Bau Nggih tumrek terus wae. padanan kula nggih cocok ning ngendi jenengan niku. Pokoke tuwek ngayal banget. Kosek kok malah jenengan sing ora meneng-meneng. Iki ki aku saya ngrungokke karo Mas aku engko nek do padu rebutan aku ki engko ning mburi. Wis ora usah diomongen. Wani-wanine wong meneng malah malah mbok kon meneng. Sing ditunggu ki bawane Bulia malah mbok kon meneng. Lah jare ora entuk omongan malah bengok arep bawa. Aku karo kowe karo Niken sing meneng, Bulia sing nembang. Peraturan Nyaosi sing caping cocok. gunung. Bedane apa kau karo Hatoli? Anu Lia. Tejo dan Bao diam. Bulia biar nyanyi, ngono lho. Lah begitu buat peraturan itu yang cetak dong. Ya cetak, kamunya aja yang tidak cetak. Wis ora usah limbukan wis ora. Lah iya to, mosok wong limbu aku sak caping gunung kok suwene pol randang muni-muni. Sing nonton nggon live streaming kok akeh banget ngerti ra kowe. Kabeh ngrungokno. Ayo Bu, nek ora dicencang ngene iki wis. Wis ki kono. Ayo Bu, terus. Kathokmu. Gusti Allah kathokmu kembang-kembang mau. Rangkepanku si Doyut wis nek ora ngene iki. Kuwi kathok werul. Keneng brengose baut kok keneng sungut. Ya kurang ajar lek ditalani padha raine lah wong dhuwur tejo lah ya aku semaput. Wis ana kur Diam. Supanggunang kuwi kok nganti Caping gunung. caping gunung. Monggo Bu. Enggak capek gudruk. Mboten cah nesu Bu. Bu. Iki iki kahanane Bu. Wis menengo, Mbah. Nggih nggih. Monggo apan lar nyanyi. Iki to. Wong bawa malah kur Mbah Baut. Halo. Enggak Bu, monggo. Saben bengi Lho wis saben bengi kae rung ora kowe. Nah, bener kata. Ganti sing padu kono malah iki. Sing patu nonton. Nyawa. Jenggleng, Mbah. kok Yo!
Allah ya Allah. Kowe iki midak sikilku ya Nik. Nanti mak kruwes jempolku dipidani kan. Alah ringkih. Ah sing penting ra wis nyolot. Nek niat jenggleng ki ya ngadeg, ora kok ngono kuwi. Wong niat jenggleng kok gur pindah nggon. Lah sing lah nyatane dadi aku alian kok jleng wis pas apa? Men ketok semare nyengkuyung Mbadi tak contoni. Bu saben bengi Bu. Nek niat jenggleng ya ngono kuwi. Lungguh. yen Bu nyuwun pangapunten saben bengi riyen nggih. Oh iya. Wis suwe-suwe ya melu ngayal kaya dhewe presidene. kok. Pelajaran bengi iki masuk pokoke iki. Lihat ya. Iya ya. Nek jeng niat mumpul niku. Lungguh pengadeg. Manut kendangi. Ya. Bijine nyambut gawe tenan, matur nuwun Mas. Terima kasih Mas. Iki nyambut gawe tenan nek kok ngene iki. Ora kok gur saka kene gur tung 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 tung. Ngopo? Ayo. Saben bengi ale nyawangi. Oh, udah wis kemeng bocah iki tangane. Nang ale. Ale. Ngendi ana bawa kok alo dodol ale-ale. Lah kan cengkoke dhewe-dhewe, Bapak. Sing penting jreng. Iya, Dik. Iki ora bakal ale-ale. Jenggleng sik. Oh, jenengan Bu jebule Bu. yen memaca Ayo Mbah Baut gilirane saiki. Ayo. Lah jeneng diono penak blekuwer. Oh, perang lagi mau. Tak trung tak dundang, tak trung tak dundang. Oh, Mas Boya pedot. Duh, kelebon iki ta. Aduh. Saka watu bali ning watu. Arep bali nang endi watune wis dibego. Saka kayu bali ning kayu. Wis ditebang tempel kono mau. Tunggal Saka banyu guru aja bali. ganggu. Saka banyu bali nggon banyu. Wis disedot. Tunggal guru aja ganggu. Wis lulus. Tunggal kanca aja bedongan. Aja ganggu bojoku jenenge Baut balekno mbuh. Balekno mbuh. Eca aku merinding malah. Ora apa-apa lah kene jadilan kaya. Monggo Bu. Jenenge iki menghayati Yan ya. Ah, jadi kan kagak enak dilihatnya orang. Ya kasihan ya kan aduh. Mau terjun ya sis. Bagaimana sis? Belum bernapas. Ya coba sekali lagi. Sudah. Ya yuk tahan, tarik. Tahan ya udah kelihatan, Wah, Ayo ketok. sebentar lagi. Ayo sebentar. Ya. lagi. Sebentar lagi. Dituntut Mas, dituntut. Sudah kelihatan ini. Bob. Bayine mlebu meneh. Wong, lah kuwi bayine. Kan udah buka 9. Sis kan udah buka 9 kok masuk lagi sih sis. Udaranya tidak baik. Yuk kangelan balik-balik ke aku. Ayo sis keluarkan sis, ayo sis. Ayo sis. Tarik sis. Semongko. Iki bar datake mah diawek-awek dadi loro awake meneh. Hub. Ibu nyanyi Bu. Ibu monggo Bu terus ke Bu. Aku krasa pipis ah. Hah? Bu kek kono. Sungguh guyu Mbak, aku pengen pipis Mbak sungguh guyu. panas udan aling-aling
Oh, dan panas ring aling. Awas. Lo. Was. Yo jaran. Yo ya. Hoa. Hae. Yo ya. Hae. Mbak Baut sae napa sae? Wis. Pul, aku mau bar mijetno nek Pul, mbok yo mesakno sithik. Yo jarane iki. Jare bar mijetke. Oh ya dek lali aku. Bar mijet. Sik tak golek celeng sik. Mboten sang golek celeng wis kaya celeng ngene kok malah niki kok. Malah apik celenge Mbak. Anak iki celenge ra ono. Ya. Oh iki ono celenge ono. Baut. Hei. Nang ngabur. Yo ke malah nguyuh nang kono to bocah iki. Nang iki celenge iki. Yo. Yo. Ayo teman melu gabung ra. Oh, njukuk sego. Kelalakan bocah. Kelalakan. Oh, alah mesake cah. Yo kok motone metu lho cah mesake. Duh yo wis dulu. Ora lah wong kowe iki digameli ya mesti joget dhewe kok nyeneni sing ngendang. Yo. Mesake cah. Yo alah mesake. Lele gaweanmu sik oke. Sik. Gaweanmu. Bab. Aku ora masalah le mumet. Apa? Tahu kan? Mosok. Ora jajal aja yakin ya. Ya. Hei. Kuwi jokur kari nak gedhe sisih ta joket, Jong.
Hah? Lah aku dianteke tiba-tiba tok gocekan lepas nyokot sandinge. Lah kayak delon ra gede sisih. Tenan. Tenan yakin Jo. Kan diantengno tanganku muncul. Lah nek tiba aku kan gara-gara otak. Ki piye yo caraku ben aku ra tiba. Oh, ini ada pegangan. Rasane piye rasane? Yo sing kiwa rada tengklene dong. Masalahe go bios-biayine. Nek sembodo junjungan aku kaya jenengan mau. Oke, yo tungtak diletak. Jajane niket ki ora kuat goyong aku lho. Entuk meneh ora. Mulai kuat goyong aku mergane apa? Kan aku nyokot kan lho. Lek kuat ki. Lek kuat ki mergo Sing kiwa apa tengen? Lah mau tekan gek kiwa-kiwa aja. Niken melu. Ngono, bar limbuhan rantek kiwa tengen minggu. Melu aku kiwa tengen ya gelem ayo to. Jo ora apa-apa turaku Jo, yakin Jo. Kowe wis ora kiwa tengen. Lha kowe kurang cerdas to ya. Kiwa piye rasane sing kiwa? Pedasen. Sing tengen. Teklen Niken kiwa tengen gelem niken ayo to. Niken. Jo. Wis kukut warunge kukut. Ora mukrim, ora kaya ngono kuwi. Aku pengen lho. Wes kok tak critani bae lah. Aku pengen Niken. Wah, kok tak critani wae. Tuku liyane engko, tuku liyane. Senengane koyo. Kok mijet kene. Brosku nganti Pak brosku. Weh lho Jojo sing kalu mau bros. Bros iki tak nggo lho. Lah, wah nek iki ora bros. Aku duwe sayembara. Sapa sing iso ngenggokke brosku ning papane tak dadekke bojoku. Iya, gara gak naja. Jare. Iki ku nek kira-kira nubles iki pecah ora. Ora apa-apa, Ora, Jo. Mas. Kowe wis didandani karo Solikin. Solike. Wingi mau operasi jarar diganti Solikin. Silikon. Yo. Silikon. Silikon nanti silikon. Silikon. Lah jare udah wis aman, Pak, wis didandani Solikin. Oh ya syukur aku yang ngono. Pasangno nek kowe sayembara. Iya. Kocap kacarita. Wonten sakjroning cerita wonten Jaka Tumaruna nderek sayembara pengin masangaken brosipun Sang Permaisuri utawi Ndara Putri. Sapa sing iso masangke temtunipun badhe dados garwanipun. Ora iso. Berarti kowe ora iso dadi bojoku. Ora iso. Sapa sing iso nyopot bros iki? Nak lanang tejak tebang. Nek wedok tak kon ngirim. Kek kok rampung ngirim ki lagi nananino. Oke. Aku akan ikut sayembara. Iya, sapa sing iso nyopot Pokoknya bros iki? aku akan ikut sayembara. Hei, Yeay. Belum lepas. Sayembara sudah dimulai. Yeay. Katoke mama tinggo. Katoke mama. nek iki terlalu nek iki jane. Iye, katoke kaya tutup magicom iye. Enggak apa-apa. Biasa nak pante kok ya. Situasi apapun ya juga oke. Iya biasa. Tadi alunnya gede ya.
Mama kok iso didawake to mak kathoke. Kuwi kan wero kae lho Le, selawe loro. Aku pengen iki aku pengen. Aku pengen mama aku pengen. Aja kuwi kleru entuk mun jenggit kleru Le. Malah berkumpul iki. Mama, aku pengen. Bocah kok rusuhe kaya ngono. Nyah nyantai. Aku pengen kathoke. Mama, kaya tutupe jikom. Aja dolanan kuwi kok tak tukoke lato-lato dhewe Le. Senengane wis gak ayo Bu nyanyi Bu, wis Bu. Ah capek gunungke nganti jam 3. Ayo Bu, ayo Bu. Lho dijujuk langsung ajan wadon. Heeh. Bener. Ibu aku pengen kok ngene, Bu. Suara suling kumandang suarane. Timun sigarane ayo rukun kabeh wargane. Enumane banyu jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Hei, monggo Ibu. Ya, jarene. Ya. Sarimen pergi ke pasar. Ya. Gunung tak cadong sego Dua lolo. yen mendung tak siling caping gunung. Masya Allah. Syukur bisa nyawang gunung desa. Assalamualaikum. Liki. Kene padha lara
Mbak Limbo, Mas Dalang. Sik iki mau ndi cempal aku ya? Lho cempolone be nganti ilang dalan. Jempolonge nganti nyolot. Ora iki. Jenengan goleke Pak Karyanto. Mbok ra Pak Dalang ikete Mas antung pundi? Enggak tahu saya enggak tahu. Enggak tahu Pak Kowe Dalang. kok wae urung golek iket kok wae iki limbukane tekan jam 2 tenan. Mau mergo pesene Mas Timbul limbukane penting sing suwe. Mergo bintang tamune pancen yo gayeng tenan kok nyenengke ngono. Heeh. Senang wae Mbak Niken mau jane arep ndagel wae, gek ora arep nembang soalnya heeh suarane wis entek tenan. Mantan entek niku. Heeh. Tetepe gerak. Nek kan wis entuk vitamin, kowe wis entuk vitamin. Nggih, matur nuwun. Nggih. Sampun kalih lelagon pun pinangkani. Jane Nggih. Mbak Wiwit mau ngersake lagune nemen nanging mboten ngasto Mboten ten keyboard. keyboard-e. Dikon masanipun gamelan. Anu kok matur Mbak Wiwit bae. Piye? Nemen wis saras ngono. Wis mari. Boten Nggih. jelas nemen. Lah terus Lah pun saras kok. Lah iya. Tak cantik kandhane lagu. Iya. Pripun? Monggo. Mas ya. Niki kapilut, iki enten sing iso kapilut iki. Kapilut. Ora urung ana ya? Dereng-dereng. Ya Kapilut ki nek lem ngono kae di kapilut. Kayak kapulut. Oh, kapilut menika benten. Iya, nek lagu kono kapulut. Napa? Pulut rungokno. Kae tulung. Terus ya pundi iki diganti sisi deman mawon. Oh, nggih. Heeh. Yes, Oh ya. sudah. Oh iya. Sudah transfer. Sudah Ya, transfer. siap. Kapilut. Kapilut Kapilut. diganti ning Diganti. sesi Iku sing Demak. 300 wae dadi masalah. Niku sing 200 transfer. 200. Oke, Selamat. alhamdulillah. Oh nggih. Terima kasih rezeki berlimpah. Pun gantosanisipun nggih. Nggih. Gantosanisipun. Sisi deman. Ah, monggo ayo arep milih sapa Mbah Baut? Monggo gantian Monggo, gantian gantian. gantian. Sing tengah, sing tengah. Endi? Lemu dhewe lho. Si Mbak anu Mbak Yoga. Mbak Yoga. Iya Mbak Yoga. Ah, ayo. Oh, tengah ora ono, pinter. Tengah kosong ini kok. Oh, iya. Iya. Iki apa to nglawer iki? Sapa Mbak? Oh, Mbak Anggi. Ayo. Yo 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 yo. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Anggi. Si Nama- cantik nan mungil. Kowe mbiyen dek cilik ya ngono ku ya. Rengik-rengik ngene iki bareng ketemu bojoku banget kayak belungkrah kaya ngene iki. Iya. Iki dikutang Kok senengane dikutang ngerusak? mamakmu mbiyen cilik digedhekke bareng gede malah kegeden. Mbak Anggi. Monggo Mbak Anggi sesi deman. Bocale nganti tipis. Kuwi kan sepantaran nek karo Iya bojoku. malahan. Wah. Iki yo ngopo ngono lho bojoku iki. Pesake to, Mbak. Kowe arep kembenan kowe iki. Repot repot, iki men. ajeng pripun? Lho budhe nganti. Oh, cari pesing cari. Kok malah kembenan lho. Tembangipun sesideman Mbak Anggi. Dibawani monggo Mbak Anggi. Saking Jakarta. Dari Sumatera. Oh, Sumatera. Heeh. Pun pinangkani tasih nyawiji kok dalu menika. Ya sing mirsa live streaming channel YouTube napa? Iya, Ki Yusuf Ansor. Ki Yusuf Ansor. Ki Yusuf Ansor. Matur nuwun sedaya. Monggo pun pidhangetaken kalian ya ler-leran rapopo ngantuk melek mengki diculek ra melek-melek gitu. Tekan goro-goro. Ayo, tembang. Pak ketrumu, Pak. Ketrumu ning kono. Pak Dalang, Pak Dalang. Oh, alah. Buka apa? Buka apa? Gaul lho, Kak. Gak. Monggo Mbak Anggi. Nggih, aja domong wae mesake lho. Iya. Wis wengi. Men kayak nyanyi. Lah Apa iya. nih? Heeh. Monggo. Wis tengah loro lho ki aja omong ae kowe. Pun dereng. Jam 1 kok. Saka pusat iki. Pengawal artis kok kawal bantal. Kan nek ngono kae. Wiwitan
Kan Mbah Baut nek le nyandang ngono kaya mbok siwuh. Anderek sang Mbah, iketmu cilik banget. Cilik banget, Mbah. Priya Cilik. bagus Gedhe ndasku jebule. kang olah budaya Kowe tase gambar apa kowe? Udu kowe Saras 008 kowe gambare kowe. sowan menyang kota Mburi yo gayeng ya. banter terus yung Wah, gleleng. Adae. Coba di-review, Mbah, coba. Wah. Ki mesti le tuku nang TikTok Shop. Online kok olen. Lendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasesa ngungrom Wah, kaya ketrek. angungrom marang bendara ya sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Mangan wae. Enggak bagi. luwe becik paten ana timbang papisahan Kae oe kae o. Sumestri
duk. Ah. Ayo Mas Kipul. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun Mbak Anggi. Mbak Anggi, iya. Ayo bintang tamu ku do ngadeg ayo bintang tamu. Siap. Ana meneh. Oke, nyuwun apa iki? Wonten malih Mas Dalang. Kumantil Mas Tejo sik nembang lho sijine. Sijine iki kok kayak Saking sinten menika? saking Mas Sutik Jakarta Oh nyuwun. nggih. Kumantil. Nembe mirsani ugi Lakonipun menika? Mas Tejo. Nggih. Nah, nek matur Mas nuwun. Tejo sing nembang kumantil, nek Mbah Baur sing nembang dadi kemantil.
Nggih kumandel menika larase pelok barang menika. Oh, nggih, pelok barang. Mas Utik ingkang wonten Jakarta matur nuwun sangat terus menika kathah sangat ingkang WA kula kasuwun nyenggol Mas Dalang tapi mboten sah nggih. Salam mawon pokoke saking Mas Dalang sak kanca nggih. Ing atase mirsani wonten channel YouTube Mas Yusuf Ansor. Yusuf Ansor. Matur nuwun sangat. Monggo manut lambe kula mawon kanca-kanca nggih mboten napa-napa nggih. Disragen nggih mawon mboten napa-napa. Oke, langsung ngene iki. Kaleresan tembang menika karya kula langgam kumandel tembang kumandel laras pelok padat barang. Sepinten kanca-kanca? Saking kula nggih. Jumadule sang surya tak umpamake jumadule ngetresno nalika pisan ketemu sliramu bocah manis pepujanku yen tak rasa saya dina katresnan iki sang saya ngrembaka witeng pari pepindane rasaku timen mari kudu ketemu masuk masih andeng neng janggutmu yen tak pandeng bingung rasaku rino wengi tanapa nendra tanah sakandril kumandril neng netra yuk mboten napa-napa sing penting mlampau kadang jan beda-beda sing penting laras pelok padat barang Mas Dalang jenengan iki nek mengo teng wingking mirsani para penonton awake dhewe pamirsa dulur-dulur ingkang lenggah wonten tlatah Karang menika kompak sangat lho atase tikar kok seragam kabeh niku le tuku ten pundi buke niku iduran Mas wonten seider ta oh mulane kok niku ya aku tanggatake kae padha iki padha iki padha iki padha kok iso padha lha niki malah ngarepe kotak-kotak oh bocah turu ding nggih matur nuwun sanget mboten adem Betul. mriki kumpul Mbah Baut ben anget Malah anget wingi dipresake. Mbah Baut malah gak teli kok. Baut aja terus kan. ya Terus ngomong saya dinteni. tenanan iki ra ngece Sing ngece sapa? aku pokoke Kowe. Kono aku dikira sok pinter. Mongko ora ngerti. Padha bae. apa ora Ora. Ayo Mas Tejo. kudu ngece tok apa kali iki nggodho diam Heeh, ayo. diam Diam tojo. kan aku arep nyanyi Wis gek ngletak kono. tak lebokke jare lho kowe Jan kemantel wong kae. tak sesuwun narina wengi ya mong mas gantilane ati pasar alit pinggir margi doyai yen burung gelo ning ati
Ampun Mas Terima Tejo. kasih. Sak kamat-kamat pun kula Nggih. caosi Mas Sutik tak dungek kata rezeki. Amin. Moga kapan-kapan akeh rezeki ngundang Ki Yusuf tindak dateng Jakarta. Amin. Nggih. Sak rombongan kita Mas Nggih, Yusuf. nggih, leres. Nggih, bintang tamune ya aku, ya Dik Niken, ya Mbah Baut. Nggih, sing disuwun Nggih. mekaten, matur nuwun Nggih. peparingipun mugi berkah barokah. Urung peparing ngagi tulisan. Urung toh. Mugi-mugi rencana peparing muka barokah. Iya. Amin. Matur nuwun Mas Sutik. Matur nuwun Nggih, iki tak matur nuwun. neruske lakon tak. Nggih, matur nuwun, Limbuane matur nuwun. semene bae nek kok ndak juarai, Mbah. Leres. Leres. Senenge angger rampung limbukan wong kae. Kata lepat nyuwun pangapunten. Lah jare Nggih. tekan jam 2 ora sida to. Lah kok senengane wis iki wis rampung lakon. Ayo jenengan selataning tapak temu. Oh sik to. Surat nang Dusi Niki Warjo. sida tenan mboten? Mpun rampung. Lampun. Lah jare tekan jam 2 kepiye to? Mas Tejo. Nuwun Mas Yusuf. Matur nuwun Mas Tejo nggih. Mboten sios dugi jam. Mau kira jarene mbek Anan jarene tekan jam 2. Iki lagi jam 1 seprapat kok wis rampung iki kepiye? Jam setengah loro iki Tekan bisa jam 2 tenan ya dememel kene. Jam loro iki lekase goro-goro. Oh, ngoten niku. Jam loro iki rampung goro-goro, Dik. Ngono wis. Iki Nggih, soalnya matur nuwun, matur nuwun. alate Matur nuwun, bablas Mas ning Yusuf. gading. Terima kasih. Oh, Katang lepat. iya iya iya, heeh wis ngono. Enten lepate Ki wong telu, heeh wis wong Dados telu. mboten sios dugi jam. Niki ngeten, nggih, niki ngeten. Ya Allah, mboten kepenak kula. Ora kepenak dijaluk. Aku ki karo dine bocah ki ya kepenak wae. Butuh kayak urusane. Yo. Baut kira jelas tenan nggih. Dumateng para pamirsa sedaya langkung Mbah Hadi sak kulawarga matur nuwun awit dawuhipun. Wonten kirang salepatipun nyuwun pangapunten langkung Mas Timbul kalian Pak Sekar, Le Bebrayan atut runtut. Ageng, nggih, Pokoke Mas, ndongake dadi kanca dadi sedulur kat mbiyen Mas Timbul. Nek wis longgar, wis mari kesele, kapan-kapan gek nyonya jak dolan gone Mas Tejo. Nah. Dolan ngalor ya. Dolan wae tok ora usah gegowan ora isin le ya. Nggih, kula kalian bojo kula kalian Mas Tejo wiwitan ngantos Nggih. pungkasan mbok bilih anggenipun caos panglipur keladu atur kurang duduga nyuwun agung ing samudra Nggih, pangapunten. Mas Yusuf sak rombongan, Nggih. kadang-kadang Pradangga matur nuwun, Ibu Matur Waranggono sembah matur nuwun nuwun. sangat sehat selalu. Sedaya Dulur-dulur kalepatan- sehat nggih, sedaya nggih. Amin ya Allah. Kula tak takon, nek Mbah Baut, Mas Tejo, Mbak Niken dugi gara-gara setuju mboten? Setuju. Kowe setuju ra? Panjenengan setuju? Ya. Lah wis tak teruske lakon sik. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun ya Mas Yusuf. Makasih. Sokma Sinokmaya winaya ing asape sinempen telenging kalbu ambukaning warana talen saking liap layape ngaluyup